Aku yo ora sida ngomong ngono ya. Hah? Aku gak ero. Kowe ora ero. Kowe ora ero lu adoh kowe. Ngomong kowe golek emas telung plengkung. Gumbala telung gelung. Yo rong pethuk kok ya. Iki wis teko Purwosari wis gak krungu. Wis gak krungu. Kok aja bedudul. Lah rambut Dani. Ngomong dong biar gue paham. Ngene iki aku kadung piye Sri Tanjung? Kowe gelem yo ngladeni karo aku. Bojomu ki bakal tepangkane pati ana ing alas kono. Aku urung diladeni kok. Heh? Kowe mung awes ento. Iya iya. Lah iya. Kowe ki wis gak roh kok jual. Wis bojoku ngono gak apa-apa ning Lah. Siti ae ya. Ya Siti. Siti ae ya. Piye Sri Tanjung? Kowe gelem ngladeni karo aku ya. Wis gak apa-apa, Dik, selawe-selawe lah. Hus. Selawe-selawe Lah lah. piye bojoku gelem apa mah? Gelem wong ayu. Mboten. Kowe bakal tak dadekno garwa prameswarku. Ya, gelem ya? Kula mboten ngadahi raos tresna kalian panjenengan. Keneng ngopo kok kowe ora seneng karo aku? Tresna kula menika namung kagem garwa kula. Karo Sida Paksa. Sida Paksa ki temekane pati ra ngarah mulih neh. Mboten. Kowe kok jek metu wae kok. Lah bojoku pe mbok demeni ya. Hei, tak gandrunge kok ya. Piye kowe ora gelem? Mboten. Aduh. Aku ora ngapa-ngapakno lho. Lah niku kremesin jenengan nyenggol kula. Ah iki kiai senggol modot ya hati-hati nek kesenggol ki langsung dus ngono. Memanesmu kanggo jiwa manut ya wong ayu. Kowe banyak tak mukteno ana ing kraton agawe ruci tenggale wong kok kaya ngono lho. Sri Tanjung, Nggih kula sinuwun. aku ki wong pangkat, aku ratu lho. Kok kowe ora gelem ki kepriye? Lara lopo. Iki kok iso? Iki wae. Kuwe. Lah aku iso iki. Iso ya ora apa-apa. Iso ya dinggo. Ya wis, ganti kowe Sida Paksane kowe. Mah aku wis kadung budal kok. Mulai naga-raga to piye? Lara lepo kang manut ya wong ayu, manut ya Sri Tanjung. Bangun negarane Umpama munduta rumi areng mundur manut ya Sri Tanjung. Mboten tresna kok diken manut. Aja kaya ngono, aku wis kadung dhuwur lho. Mboten, senajan panjenengan nika bagus gedhe dhuwur, ning kula mboten tresna. Kowe ora seneng karo aku. Mboten jenengan mboten gadah driji kok. bojo setia. Aku kok ora duwe driji to. Lah pundi? Iya wis tak copot ngono. Ha iki Jenengan cacat to. kok cacat. Drijine kepyar. Drijine ora kepyar ora iso nguwek glundang-glundung nek udan-udan kok. Tara tamtu tak ruti manut ya tertanggung ika rako numpak prau mampir
Piye Sri Tanjung? Jenengan apa nyaket-nyaket mriki to? Aku wis kadung tresna tenan karo sampeyan. Sida paksa ora bakal bali ana ing kraton kene. Mulai. Timbang kula ngladosi jenengan, alung tak ben nganggur. Apa ya betah? Betah. Tenan? Tenan. Aja kaya ngono ya Ngayu. Lumampah tanpa walah. Aja Garane ayo bangun Ana ning maat ning solo iki manut ya Sri Tanjung. Boten. Aku wis kadung tresna tenan. Tak rewangi. Aku nganti Joko tuwa ki perkara ya mung ngenteni kowe. lah nek wis loro gak usah percaya Dik. Kowe kok ora manut karo aku to wong ayu. Pokoke mah nganti tuwek ya aku mah. Tenan. Tak cegake aja ngantek pokoke gelem. Sik tak nggone ora dijirao. Manut ya Sri Tanjung. Mboten. Go Sri Tanjung. Senajan panjenengan menika gandrung kula sedina kaping 1000, kula mboten tresna kalih jenengan. Kowe ora seneng karo aku. Mboten. Tak antal nganti 40 dina tak enteni jawabanmu. Pokoke sida paksa. 40 dina mulai kusuk apan. Padha ya. Kok 10 menit kok setengah. Kowe ape ndang tuban. 40 dina. Sik tak delok. Ya tak enteni 40 menit. Ya jalan. Ya ora matok, cerita ini cerita. Umpama. Tak enteni 40 dina. Tak umpama sliramu sekar Melati. aku kumbang Terus neng ndi? ngentup. Tak enteni 40 dina ya. Tak enteni janjimu. Pokoknya aku tak balik ana ing kraton. Sida paksa ora arah mulih sida paksa mesti pangan kewan galak ana ing alas kono. Panjenengan ampun ngendika ngaten to jenengan niku dongake. Oh kok dongake? Lah nyatane wong kuwi mung tanggo semu takon golek emas pitung gelung piye? Pitung gelung Gabah telung sak. gabah telung sak. Mas telung pel. Gumbala telung klengkung. Nah, wis ora bakal nemokno. Wis tak tinggal mulih. Teruk. Teruk. Giliranmu mulih. Bojomu wis kowe gak percaya karo bojomu. Iya. Woi. Loh. Ada apa komandan? Kok kamu sudah kembali toh? Aku wis oleh syarat. Hah? Tuh, pikantuk pangestu berkah saha pangestu panjenengan dalem anggen kula netepi Sida paksa. Kewajiban kula menika sampun. Lah kok nyelot ilang? Kowe takon golek emas telung plengkung, gumbala telung plengkung. Wis oleh. Ampun. Wis entuk gawe. Saiki ngene tak kandhani ya, nek kowe wis oleh gawe, kowe tak kandhani. Kahanan ana kepatihan goyang. Lho, goyang? Heeh, Nanggap goyang. dangdut? Ora. Nanggap citra suara. Apik kuwi. Apik ya? Apa nek kamposane jos. Gimana sih, Bro? Ngene. Bojomu seneng karo aku. Kuwi cara mbok weno aku apa piye? Ya ora apa-apa.
Heh? Iya. Kowe cara tombok apa? Karek aku tak imboidos lah. Kowe tombok ya? Ya. Mbak Ibu apa? Gas. Nggo makani bathuke kono. Tete yo muring-muring kok. Heeh wong bojo. Bojomu seneng karo aku. Karwane kula. Heeh. Nerak. Ayo dadi terus nih. Kowe mulih muring-muring. Rasa takoki. Kang Mas, menapa panjenengan mboten kapang kalih kula, Kang Mas? Aku ora ngombe kopi ya. Iya, Aja takoki. pesen. Duh, Aku nesu. Aku yo urung. niki menapa panjenengan kok nesu, Kang Mas? Lho kowe iki lho wong wadon kaya piye? Tresnaku karo kowe iki ora daman-daman. Daman. Tresnaku karo kowe iki ora mung trima dolanan wong ayu. Aku tresno karo kowe iki lehku ngayomi kowe, lehku pengen mulyake kowe. Sing dasare kowe mung wong desa tak pundhut garwa tak gawa ning gone kepatihan. Ning kena apa saiki kowe munggah derajatmu dadi wong luhur, dadi wong agung, dadi bojone patih. Kowe malah demenan karo bosku. Kang Mas, king menapa panjenengan kok nuduh ngaten kalih kula, Kang Mas? Loh, lah terus piye? Ngene iki piye? Heh, Kang Mas, panjenengan apa kowe ra ngrumangsani ngono lho. Lho wong wedok piye to kowe iki? Wong wedok piye lho? Mbok yo ngrumangsani to ndon yo. Lho kowe mangan melok mboke lho kok melok melok. Mas, Wah pisan tak dianjing tenan. Mbakku nek nesu ngono. Saritul. Kang Mas Ido paksa. Piye wong ayu? Piye? Kula menika mboten tumindak menapa-napa lho, Kang Mas. Aku ora percaya. Tresna kula menika namung kagem panjenengan, Kang Mas. Kang Mas. Pancen lambemu ki lambe-lambe lamis. Kang Mas. Kurang bagus apa dek aku iki? Kurang 2 liter. Bayangno lho, bayangno. Kowe dadi bojoku iso nganggo anting-anting, iso nganggo kalung, iso nganggo gelang sing tuku sapa? Menika sinten, Kang Mas? Lah mbok kaya kowe dhewe kok. Menika kula tumbas piyambak lho. Lah iya. Mung ya oleh kuwadul sawahe mbokku dhewe. Heeh. Aku mbok lamar ya ora mbok gawakno apa-apa. Gawa ndek nanane gemblong. Jajah sak Kok dina. gawakno tape tok. Ora iso wae. Kowe wis gawe gelane atiku, kowe wis tumindak sedeng. Gelem ora gelem kowe kudu mati teko tanganku. Hah? Mati, Kang Mas. Panjenengan ampun ngendikan ngaten lho, Kang Mas. Kula nyuwun pangapunten. Aduh. Kang Mas itu bangsa. Kula menika saestu boten tumindak menapa-napa, Kang Mas. Jujune ora tak gawa. Ampune kok pesik, Kang Mas. Kuwi mengrung adus bocahe. Kondang ilo mengrung adus. Pewangi sing anyar ngene iki. Kurang aja. Aduh, Kang Mas. Kang Mas. Sedangkan kok malah mati toh, Kang Mas.
Aduh gimana sih? Apa? Berasa. Sing dasdes ngono lho kok salah. Kenapa kurang galak wis tak saduk tak jotos. Tak cutus. Kowe nek ra gelem ngaku kowe tak pateni ngono lho. Nek kowe ora gelem ngaku kowe bakal tak pateni wong ayu. Pateh kok beto. Culun pate. Penyanyi dek ngono lah. Piye? Kowe ngaku apa ora? Resem cilik aku kok. Paten iki cilik. Nenek wayah udan-udanan gede dhewe. Mergo digodhog iki kan isek mentahan, kok digodhog ya mekerok. Kang Mas, Ngaku apa tak dus? napa saestu panjenengan badhe mejahi kula? Kene apa ora? Kang Mas. Aja rene. Aku semua karo kowe. Aku ki apik. Ngekei kata-kata ngono kae lho. Kowe ndepet yung kasapa sadurunge kowe tak pateni. Kang Mas, Piye? kula purun jenengan pejahi Kang Mas. Nanging Kang Mas, saderengipun kula pejah, kula ngadahi Pak Weling Kang Mas. Sing nangis ki aku. Waduh. Isesok ngijolno gitu. Ya Allah beri aku kekuatan ya Allah. Piye? Kula ngadahi Pak Weling Kang Mas. Weling apa? Heh? Weling apa? Oh, tidak ketutun. Aman ring ngene iki. Aduh. Kaki dek ngene to. Kenapa? Kowe pitung sapa wong ayu? Pak Weling kula menika Kang Mas. Yen to mangke kula pejah, Ya. yen ludira kula menika gandanipun arus nyata yen pun kula tumindak sedeng Kang Mas. Nenek wangi? Nanging Kang Mas, yen to ludira kula menika gandane wangi, kula boten tumindak napa-napa Kang Mas. Monggo, monggo Kang Mas. Kowe aja ngono to, Dik. Monggo Kang Mas, kula kurang disedani. Dengan ngomong pade-pade kene kok aku Monggo. engko sik. Dadi cusna to. Terus iki. Ya. Ih, Ora ngono. Setan dus ngono lho. dus. Aku nek gak banter iki gak arep. Dus. Hei. Gitu. Kalau mati udah omongan. Lho, piye kok kowe mati? Ya datangi. Mumpung Darmita ora roh. Ceritane kan bojoku bar tak pateni, aku biasa-biasa ae. Lah kan mumpung wonge turu ya. Mumpung Darmita ora roh. Kowe menang ya. Aku piye terusane bojoku bar tak pateni lho aku piye? Lah kowe piye kok ayo? Ceritane piye? Ya bojomu kok mati iku ya didelok keris iki ambune piye, meng melenge piye. Heeh, melenge piye. Welo. Tur ndak dilang tungglung. Jebul kowe ora tumindak sedeng wong ayu. Dik. Waduh. Apa ini dah? Des, jajal des. Dik. Mbak tebiae urip. Urip mengkis-mengkis.
Ayo tangi. Wis ape jemahan ayo. Pak jemahan to. Aja guyon. Jere pake wayah matun jere. Wayah matun. Piye iki? Wayah rendengan. Ya dipareni diusadani ben mari. Enek rendengan, enek buahan iki piye iki? Duwe sapa nggo buah iki? Cek. Ampune wangi iki. Tapi nek rada piye ngono. Berarti kowe gak temendak sedeng ya, Dek ya. Dek bojoku mati, Dek. Lah piye wong kowe sing mateni kowe dhewe kok. Waduh. Kanggo pengeling-eling anak putu. Alah polisine ra kendel kok, Dik. Tenan, polisi nggonku ra kendel. Ndek iki lho enek pembunuhan ki rawani nyekel. Nek rawan di apaan? Hah? Dendi. Ndek ini mongko polisine roh dhewe. Heeh. Sing dipateni iki jenenge Parmen. Parmen. Lho ngerti Parmen dipateni dia polisine malah melayu. Lah nek wedi malah mlayu iki. Iya wong sing mateni bledek kok. Babamu. Besok kene iki tak donakno desa Kalongan. Ya ora muni. Banyuwangi kok Kalongan. Ditambani dan mari. Bojoki wong setia lho. Ngene kok tak pateni. Iki anu sampean gue eling-eling Mas Nganten. Nek sampean mergawe rono-rono wis ora usah nggugoni sapa-sapa, sing penting sampean karo bojone sampean padha percaya. Kuwi, heeh. Lah iki terus piye iki? Ndak ngoten lho, Dik. Piye gelem Dik 100.000, Dik? Aku gelem tangi. Ndak syaratnya apa? Jaluk duit 100. Piye nyawer, Dik? Nek disilaki aku mau. Tukang syuting pe nyawer. Nyilai gak apa-apa kok aja dibalekno ya. Oh iya, Mas Nganten bojoku tulungi. Lho ngantene teng pundi? Pake sing duwe gawe. Niki sing agem jaket ireng. Oh iki masih sing nang padangan ndeknane. Suwunke panut, Pak Panut Diono. Suwunke. Pakde, bojone kula pripun, Pakde? Engko nek gak tangi kato lho, Pakde. Ngono ya. Medun parani. Ngoten nggih, Dik. Oke. Tak gawakno keris menawa sing digawe wedi. Lah malah ra sidon nyawer. Sandalan. Sandale dinggo. Aku nek gak sandalan pilek. Mik bales. Heeh. Nah, Aku gak mbok kantani, Dik. ya ora aku kok kene. Aku nunggu bojomu nek dirubung laler. Tak diatok. Ora. Ayo ngurus sing digawe ayo. Iki aku tak sing ibu. Bojoku ben dhewe mbok tunggoni meteng malah kato. Ora tak tunggoni wis meteng diknane kok. Ayo. Ayo, Rek. Aku sindene kok. Aduh, Rek. Mbok kenapa? Golek sing sampe. Iki nek bojoku ora iso tangi terus piye? Lah iki kok nek dirubung laler piye? Ora apa-apa. Tutupi sik. Wis kulino. Wis kulino ya. Iki sing digawe ndi?
urung enek jam 11.